Magelang, Jumat Pon 11 April 2025. Para siswa Sekolah Menengah Atas Negeri 1 Kutomukid nindakaken kerja bakti saben dinten Jumat kaping kalih saben wulan. Kegiatan punika dipunwiwiti saking jam 7 ngantos jam 7.45 sadaringipun pasinan lumampah. Kerja bakti punika kagelar kanthi tujuan kangge njaga resik lan rerenggening lingkungan sekolah. Para siswa barengan kalian para guru makarya resik-resik kelas taman lang sakupeng sekolah. Kegiatan punika ugi dados sarana nglatih tanggung jawab saha rasa tresna dhateng lingkungan. Kepala Sekolah Bapak Dwi Abbas Hasan SPD ngendika bilih kerja bakti punika saged nglantaraken rasa kebersamaan antarwisipun siswa lan guru. Kegiatan punika bangun budaya resik lan rukun saha njalari siswa langkung peduli dhateng lingkunganipun. Panjenenganipun medhar kegiatan kerja bakti punika dipunrancang kangge tetep lestari saben wulan kanthi harapan saged dados tuladha tumrap sekolah sanes.